Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'da. La hawla wa la quwata illa billah. Sedaya para kiai, para alim, para ulama, para habaib, wabil khusus khudama'a hadzal ma'had Kiai Zuhri Wafa, Mas Kiai Fahmi, Mas Kiai Zadun Najah, sedaya para rawuh, para wali santri, rencang-rencang ingkang sami hataman lan sedaya para santri wonten pondok menika. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan, saged silaturahim. Mugi-mugi estu-estu dados silaturahim ingkang makbulah indallah subhanahu wa ta'ala, silaturahim ingkang masmu'ah, ingkang mardiyah, lan estu-estu beto barakah lan faidah kagem kula panjenengan sedaya. Kala wau sampun kita mirengaken dawuhipun Kiai sekaligus Wakil Gubernur Provinsi Jawa Tengah, Kiai Haji sapa Wakil Gubernur jenenge? Padahal aku mau ya disangoni. Ngono ya iso lali. Apa meneh enggak disangoni? Gus Yasin, mboten Gus Yasin niku sederek kula, dados kula nggih tenang mawon. Dados kula disangoni mboten mergo kula niku nggadah hak untuk mencoblos di Jawa Tengah, tapi mergo kula niku sederek. Lan nggih mboten patek pantes adoh-adoh tekan Kediri, tekan kene gak disangoni. Mugi-mugi napa ingkang dipun dawuhaken kalian Gus Yasin estu-estu saged migunani lan manfaati kagem panjenengan sedaya. Iki acarane apa to, Pak? Oh nggih, ngapunten nggih. Masyaallah. Lek ngoten nggih malah penak. Paling penting niku piye amrih awake dhewe estu-estu mboten nemen-nemen nggelakaken ingkang dipun kholi, syukur-syukur estu-estu maremaken lan nglilakaken dhateng manahe ingkang dipun kholi sedaya. Pokok sedaya putra wayah Mbah Muntaha mugi-mugi kaluberan barokahe, kaluberan karomahe lan mugi-mugi kepulungan ngilmune. Sedaya mawon duka putra sing asli, duka putra wayah santri. Mugi-mugi sedaya pikantuk barokah Mbah Muntaha. Lah wong diundang kok diundang khataman Quran. Wong kula niku mboten hafal Quran. Kula niku prasa kula nate melu ngapalne Al-Kafirun lho gak apal-apal, Pak. Prasa kuwi amen badbut-badbut ora teko-teko nggon. Ha ngimami sok-sokan maca Al-Kafirun. Ora teko nggon. Iki kok prasaku kok panggah bulet. Iki kapan rukuke? Mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami hatam estu-estu dados sangu, dados pepadang milai wonten donya niki ngantos dumugi akhirat mangke. Kanten pancen Quran niku nggih berat. Quran niku berat. Al-Quran niku laka aw alaika. Yani hujjatun laka aw alaika. Quran itu bisa jadi menjadi suatu hal yang membanggakan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi
Di sisi yang lain bisa jadi Al-Qur'an itu menjadi masalah bagi kita. Keranten pancen innallaha subhanahu wa ta'ala yarfa'u bihadzal Qur'an aqwaman wa yad'u akharin. Mergo pancen pangeran niku ngangkat derajate wong kelawan lantaran Al-Qur'an niku ya pirang-pirang, tapi di sisi yang lain Al-Qur'an juga menghempaskan kita, membuat kita tanpa daya di hadapan Allah Subhanahu wa taala niku nggih sering terjadi. Saimut kula niki iling-ilingan mawon nggih. Keranten kula kadung kakean jagongan. Kakean jagongan sing kaomongne kakean, dadi akhirnya kula dhewe nggih malih bingung. Tapi sailing kula temriku niku beberapa syarah. Misalnya kados wonten at-tarhib wa tarhib. Misalnya dikatakan ai innallaha yarfa'u aqwaman wa yadau akharin. Sing badhe kula bahas itu siapa yang pada akhirnya bermasalah gara-gara Al-Qur'an. Ternyata adalah mal lam yu'min bihadza niku maklum ana wong ora iman kelawan kahanane Al-Qur'an sebagai al-mu'jizah al-mustamirah ala ta'aqubil ahwali wal azman. Cara bahasane Imam Ghazali. Imam Ghazali ngarani Al-Qur'an niku istimewa banget mergo Quran kuwi mukjizah sing mustamirah ala ta'aqubil ahwali wal azman. Sebuah mukjizat abadi yang mampu menjadi solusi dalam setiap kondisi dan era. Niku Al-Qur'an. Niku Al-Qur'an. Tapi jane temriku niku Imam Ghazali nggih nambahi wa yassarahu subhanahu wa ta'ala, dan dibuat mudah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala li dzikri hatta stadharahu siharul wildan. Quran itu dibuat mudah sedemikian rupa sampai kemudian bisa dihafalkan oleh banyak orang, sampai cah cilik-cilik ya akeh sing hafal Al-Qur'an. Makanya sing gerang-gerang tuwek-tuwek kaya kula panjenengan iki ora hafal, ya asline jan memalukan asline. Jenengan kali kula ini kan padha-padha wong tua sing nunut anak. Ora hafal ning piye amrih anake hafal, njur slamet. Nggih ta? Lah sakniki lho gak usah hafal saiki. Mangko Al-Qur'an iki dawuh Kanjeng Nabi niki. Niki dawuh Kanjeng Nabi, mangko Al-Qur'an wa amila bihi albasahullahu walidayhi tajan yaumal qiyamah. Ana bocah iso maca Qur'an, ana bocah iso maca Qur'an mergo kambek wong tuane iku pancen di sekolahne utawa di ngajekne Al-Qur'an, banjur iso ngamalne Al-Qur'an. Albasahullahu walidayhi tajan yaumal qiyamah. Sesuk iku wong tuane sing mulya ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala, dia akan diberi mahkota sing dhau'uhu ahsanu min dhau'i syamsi fi buyutid dunya, sing padange luweh bersinar daripada pepadange srengenge nang donya. Padang banget iku wong tuane. Fama dhannukum billadzi amila bil Qur'an. Terus banjur kaya apa istimewane bocah-bocah sing menguasai Al-Qur'an dengan baik. Jadi awake dhewe sing kula kali jenengan iki padha Pak. Wis ora apal wis omongne paling polis maksimal ade cara ngimami iku surate mek loro tok. Lek ora Anas Al-Falaq kulhu. Wis kowe telu muawidaten wis apal kuwi. Wis iku mau undakne sitok engkas apa ngono wis alamat gak teko nggon kuwi. Lah tapi ade duwe anak-anak sing iso diamankan, ya, diamankan di sekolahne, dititipne Pak Zuhri Wafa, dititipne ngene Pak Fahmi dan lain sebagainya, dikon ngapalne Quran, dikon belajar Quran sing tenan ning awake dhewe katut slamet. Bahkan niki mumpung iling nggih, bahkan saimut kula Imam Qurtubi dalam tafsirnya niku meriwayatkan satu hadis sing unine ngeten. Mangko Al-Qur'an wa talahu wa hafizahu, ana wong belajar maca Quran kanthi api, kemudian mampu mendalaminya dengan baik, syukur-syukur iso ngapalne sing tenan, adkhalahullahul jannah, adkhalahullahul jannah. Ana bocah kok iso maca Quran, mampu menghayati apa yang ia baca, kemudian mampu menghafalkan Al-Quran itu dengan baik, mesti mlebu surga. Adkhalahullahul jannah, mesti mlebu surga. Sing gak critane gak kuwi, terusane iki lho. Wa syafa'ahu asyaratan min ahli baitih,
Wa syafa'ahu asyaratan min ahli baiti. Dia punya kemampuan nyafaati keluargane jumlahe 10 sing kullun minhum qad wajabat annar. Kullun qad wajabat annar. Yang masing-masing dari keluarga tadi itu, 10 orang dari keluarga tadi itu kabeh iku tulisannya baduk-badukane iku mampir neraka, ora ketang diluk-diluk ngopi-ngopi ning neraka. Niku iso disafaati kambek anak keluarga sing apal Al-Qur'an. Wah niku madhabe awake dhewe, Pak. Ya, ya. Madhabe kula jenengan niku wis ora apal tapi duwe anak apal. Wah, mantap. Sami kula jenengan sami, anak kula apal, Pak. Anak kula apal, makane kula gak patek wani-wani. Iki sok sing nyafaati aku. Iki sok sing nulungi aku ya wis tenang ae wis pokoke. Perjuanganku piye ampe bocah iki apal. Wis alhamdulillah saiki apal. Titik wis. Aku katut selamat. Iki janjine Kanjeng Nabi gak tau ngapusi. Wis beres. Kak terus nih wau. Kula terusaken. Aku mau kan nyeritakne bahwa ya memang luar biasa sekali Al-Qur'an. Pancen ket biyen ngoten niku. Qur'an pancen mukjizah top-topan. Makane cara jenengan tau jenengan ning Purwodadi enek wong Burdan ora lho. Enek ya? Ono Mbah, Burdah kenal. Oh iya, bagus. Lek mboten kenal kan salah pengurus NU model-model ngeten iki. Lho, saestu. Pancen Qur'an istimewa tenan. Cara Burdah kan bahasane piye? Damat ladaihim fafaqat kullu mu'jizatin minan nabiyina idza'at walam tadumi. Kok ora nek sing apal to wong gumun wong dadi wong Burdah ora apal ya Allah. Wis Quran gak apal, Burdah gak apal. La ilaha illallah. Tapi mboten ana pokok panggah NU, Pak. Artinya memang Quran itu memang mukjizah yang bersifat abadi, Pak. Ndak padha ambek mukjizah-mukjizah liyane. Di mana mukjizah-mukjizah para anbiya terdahulu itu ketika beliau kapundhut, beliau dipun sedani kalian Allah Subhanahu wa taala, mukjizahnya entek. Quran iki ora, Pak. Quran iki terus, Pak. Quran iki jalan terus. Makane sampai bahkan Nabi ndawuhaken setunggaling hadis qudsi. Sing populer banget wangger kiai apa meneh kiai Quran mesti apal kabeh. Man syaghalahul Quran wa dzikri an mas'alati a'taituhu afdhalama u'tisailin. Angger wong apal, kecuali wong Purwodadi mbuh-mbuhan lho. Aku yo, tapi kuwi kabeh wong apal. Kamu sae apal, Mbah? Piye? Sae piye, Mbah? Sae, Mbah? Lah, aku ya apal Mbah sae, Mbah, cuma anggap aku gak apal ngarang e. Padane wong Purwodadi ya. Niku teng sarah lek kula mboten keliru lho nggih. Tapi bisa dipertanggungjawabkan ini, Pak. Wah, aku ado-ado kok Kediri kok sampai keliru jan memalukan tenan. Lha saestu man akafa ala qiraati man akafa ala qiraati kalami wa hadasani bi alfadhi wa tilawati kitabi manahtuhu mayurid wa wahabtu lahu ma yatamanna wa sahhaltu asirahu. Positif ngono ku. Ana wong sing mati urip ngopeni Al-Qur'an sampai gak tau ndonga nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Wis pokoke dresan tok acarane. Tenang. Semua harapan dan cita-cita dan kesulitan akan selalu diberi kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis ta pokoke sing total pokoke. Awakmu sekali ngedep Al-Qur'an pun inna hadzal Qur'an maidatullah. Qur'an ini prasmanane Allah Subhanahu wa taala. Faman dakhala fihi fahuwa amin. Wa man ahabba hadzal Qur'ana falyubshir. Qur'an ini prasmanane pangeran. Awakmu burono warek-warek. Awakmu mlebu rono positif warek, aman, terjamin. Kok awakmu duwe ati sing kecantol kelawan Al-Qur'an, sudah tidak ada yang perlu lagi kamu susahkan. Kowe kok wis nyekel Qur'an kok jadi iso susah, berarti pancen ket awal wis keliru lekmu ngaji. Ana bocah-bocah iki santri pondok apa jenenge iki? Fadlullah iki sing do belajar ngapalne Qur'an, belajar candak cekel Al-Qur'an. Kok jek iso susah?
Apa maneh susah babakan donya. Berarti amen nek ket awal kleru lekmu ngaji pancen kleru. Muga-muga kabeh kefutuh ambek Allah Subhanahu wa taala. Atine muga-muga dibuka kabeh. Tapi ya aja mek ngaji Quran tok. Kula nembe wingi, minggu iki lho cerita kalih niki lho. Mbah Ulil niki. Niki tiyang Demak niki guru kula mbiyen. Tapi cek populer kula. Kalah getih PM. Lek ngalimi tetep ngalim piyambake, tapi kalah getih kalih kula. Kula cerita. Saiki ku Pak. Gak padha kambek zaman kuno. Zaman kuno iku jarang wong apal Quran. Tapi wong nyekeli Quran iki zaman kuno luar biasa akeh. Saiki akeh wong apal Quran ning ora iso ngamalne Al-Qur'an. Mergo pancen keliru memahami hadis khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Orang terbaik di antara kita itu adalah orang yang mau belajar Al-Qur'an sekaligus atau kemudian mau mengajarkan Al-Qur'an. Anggite nek wis iso maca Quran kanthi bener, mari ku dhek pantes mulang. Wis iku adalah generasi terbaik dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku keliru, Pak. Gak ngono kuwi, gak semudah itu, Bro. Gak ngono kuwi. Iku angger mok delok ning sarahan dia itu. Mesti khairukum man ta'allamal Qur'an, ay man jahada nafsahu bi hifdzil Qur'an. Orang yang habis-habisan. Orang yang secara total menghabiskan masa kecilnya, menghabiskan waktunya untuk menghafalkan Al-Qur'an. Wa fahmi ma'anihi wa tafsiri ayatih, kemudian mencoba memahami dengan benar makna-makna daripada Al-Qur'an, memahami dengan betul tafsiran-tafsiran daripada Al-Qur'an. Iku man ta'allamal Qur'an. Dadi nek awakmu iki apal tok, urung sampai paham maknane ora mudeng apa maneh tafsirane, urung dadi kowe khairukum urung mlebu kowe. Baru wa alama summa yu'allimuhu ghaira, kemudian baru dhek kados Pak Zuhri, kados Pak Fahmi buka pondok. Wa yuwaddihu mujmalah, mengajarkan cara bacanya, mampu untuk menjelaskan mana ayat-ayat yang mujmal, mana yang mufassal. Lho Quran kan rata-rata ayatnya mujmal, misalnya aqimus shalah wa atuz zakah. Lam yufassilillahu subhanahu wa ta'ala kaifiyata. Awakmu kan andalan kan biyen kaifa ono to zaman ning pondok. Ya ora, Lah, Mbah Bisri lho senengane kaifa tok. Bahasa Arab isone mek kaifa tok. Lah iya to, Mbah. Aqimus shalah wa atuz zakah. Lam yufassilillahu subhanahu wa ta'ala kaifiyata ada'is shalah wa ita'iz zakah. Allah sama sekali tidak menjelaskan bagaimana cara kita sholat, bagaimana cara kita membayar zakat. Fa'atatis sunnah, kemudian datanglah hadis wal asar, dawuh-dawuh para sahabat, wa aqwalul ulama, dawuh-dawuh para ulama, bi kaifiyati adaihima, datanglah hadis, dawuh-dawuh sahabat, dawuh-dawuh para ulama yang menjelaskan ngene lho carane salat, ngene lho carane zakat, ngene lho carane poso dan lain sebagainya. Kiai Quran iku kudu ngono kuwi, Pak. Maksudku ngono lho. Untuk menjadi khairukum iku kudu ngono kuwi, summa yad'u ilan nasi bil summa yad'u an-nasa ilal amali bil Quran, summa yad'un nasa ilal amali bil Quran, kemudian mengajak masyarakat secara umum untuk mengamalkan Al-Qur'an dengan baik. Ora cukup, ora mek apal-apalan tok. Artinya awakmu jek pisan-pisan pamit boyong mergo awakmu wis apal, gak cukup. Wali santri pun juga harus tahu tentang itu semua. Wah, anak kula pun beres nih Gus. Badhe kula pendhet saking Pondok Fadlullah, badhe kula boyong gundulmu amoh. Engko dhisik, Pak. Iso dadi masalah iki. Lho nggih saestu niki, iso dadi masalah iki. Jangan dulu, matur dulu teng ngene Pak Zuhri, nuwun sewu Kiai. Napa yoga kula mpun wancine mantuk ya. Oh, engko dhisik, wong cukup iki. Ini masih banyak yang akan kita sempurnakan. Nderek mawon pun ora usah dadak gue ide dhewe. Waduh, kula rencana kula ngeten. Wis, sekali anakmu mau santrekno, selamanya anakmu tetap santri, Pak. Alaqah bainahum wa baina masyayikhihim, bainahum wa baina asatidhim. Itu harus panjenengan dukung, panjenengan support. Hubungan yang terbangun antara putra-putra panjenengan sebagai santri dengan kiainya itu harus terus panjenengan dukung. Panjenengan derekno mawon pun positif niku. Nek Quran niku mboten saged, Pak. Pisah kalih ngaji niku mboten saged, Pak.
Oke, bahkan Nabi natos dawuhaken, afdhalu ibadati ummati tilawatul Quran. Sepakat kok. Ibadah paling istimewa saking umatnya bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku maca Quran. Maca Quran. Tapi kan Nabi nggih nate dawuh, Pak, huduru majlisi ilmin iku afdhalu min salati alfi rakaah wa min iyadati alfi marid wa min syuhudi alfi janazah. Sampean budal ngaji untuk memahami ahkam diniyah, untuk memahami masya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluh, untuk memahami syariat-syariat Allah subhanahu wa ta'ala dengan baik, dengan tepat, itu jauh lebih baik daripada ganjaran ini jenengan sholat sunnah 1000 rakaat. Luwih apik tinimbang jenengan ngendangi wong loro jumlahe 1000, luwih apik tinimbang ganjaran ini jenengan takziah ning tanggane jumlahe 1000. Akhirnya wonten sahabat matur, qila lahu wa min qiraatil Quran ya Rasulullah, dan apakah ngaji memahami ahkam diniyah, hukum-hukum agama itu juga lebih baik daripada baca Al-Quran? Jawabannya kanjeng Nabi pun, hal yang faul Quran illa bil ilmi. Bagaimana kita bisa memanfaatkan Al-Quran tanpa ngaji? Boten saged, Pak. Boten saged. Mengane pun tala lek babakan Mbah Yai Muntaha ingkang dikholi malam hari ini mboten perlu dibahas, Pak. Niku pun beres. Sing perlu dibahas niku awake dhewe, Pak. Lek niki pun beres, Pak. Idza mata ibnu Adam in qata aminhu amalu illa min salas. Wong nek wis mati, Pak, semua amalnya terputus kecuali 3 hal, sedekatin jariyah. Mbah Yai niki sing disedekahne pun kathah banget, Pak. Lemah sing kudune digawe anak putu, digawe seneng-seneng, digawe gagah-gagahan. Pun dijariyahne kanggo santri-santri. Wa ilmin yuntafa'u bihi. Beliaunya sudah sedo, Pak, tapi bendino apa yang beliau ajarkan di awal sampai hari ini tetap diteruskan oleh putra-putra santri. Orang mandek, Pak. Wa waladin sholihin yad'ulah. Lah contone putra-putra ngeten iki masa bentuke nuwun sewu kaya Pak Zuhri ngeten iki. Nyatane yo cek nyempatne ngkholi barang. Ndongakne. Lah iya ta, Pak. Wis luar biasa, Pak. Luar biasa. Mbah Muntaha aman. Senggak aman awake dhewe, Pak. Paham ora? Senggak aman awake dhewe sok nek mati. Iki sing ngekholi yo gak jelas. Paham ora? Sing ngekholi gak jelas, amal yo jelas ora duwe, gitu. Oh jelas kuwi. Amale adus mek nunut-nunut tok. Ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu apa yang pernah kita berikan kepada orang-orang itu? Gak jelas, Pak. Sing perlu dikholi dhisik malah awake dhewe iki lho, Pak. Lah iso malah ngadatne khol sak durunge mati lah awake dhewe. Tenan, iki wis medeni tenan. Kok dikholi? Awake dhewe iki khatam ya. Misalnya kok khatam, artinya dipendet oleh Allah Subhanahu wa taala. Mbuh-mbuhan nek seneng ngisi ora. Tapi alhamdulillah bojo kula pun gak wanti-wanti tenan. Dik, tenan, aku nek mati sak waya-waya, tulung, Dik. Pas jenazahku digotong, nangis Dik, diluke. Ki pantes-pantes. Aku yo wedi lho, Pak, tenan nih, Ki pantes-pantes. Iki lek sampai sampean gak nangis menjadi pertanyaan banyak orang. Tenan nih, sampean kok gak kelangan iki yo masalah tenan. Bojo wis gak nasihati tenan, gak wasihati tenan. Tenan nangis Dik, iki pantes-pantes. Ya paling gak ya piye. Lan kok nek ana pertanyaan, niki sae no mboten, sampean yo jawab sing rodok semangat sae ngono. Mas yo sampean gak ikhlas gak apa-apa, sementing tegas. Mergo tegase awake dhewe dadi seksi ning donya, iku nyebabi malaikat ya geter. Nggih, selamat jenengan wis selamat wis dadi santri NU manggone nang Jawa, pun manggone nang Indonesia. Selamat. Eneke wong rikuan, wong sungkanan. Sak pira ruwetmu nalika jenazahmu diangkat, terus ana wong takok, mudine takok, jenazah niki sae no mboten? Jawabane insyaallah tetep sae. Mergo sungkan. Iki arep jawab asline no gak penak. Tapi prakteke niku tetep menjadi catatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya aku paling geting nek enek wong ngarani ngene. Wis ora penting omongane wong. Omongane wong gak penting, sementing pangeran. Wis hubungan aku pokoke mbek pangeran, ora usah tangga-tanggonan. Gundulmu amoh. Ora iso. Sekali amalmu apike gak karuan. Amalmu apik kaya apa, tapi kok nalika jenazahmu digotong kok moro-moro jenazah niki sae no mboten? Awon misale. Lho niku malaikat langsung busek semua amal panjenengan. Mergo inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarju ila khaslataini. Niki sing dawuhaken Mbah Nawawi, Pak.
Mbah Nawawi Al-Bantani dalam beberapa kitabnya. Inna jawami'a awamirillahi subhanahu wa ta'ala tarji'u ila khaslataini. Semua perintah Allah subhanahu wa ta'ala itu intinya mek loro tok. At-ta'zim lillah wa syafaqah li khalqih. Bagaimana kita menjaga hubungan kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala, kemudian bagaimana kita menjaga muasyarah kita, pergaulan kita, sosial kita terhadap sesama, dan bagaimana rasa sayang yang kita tumbuhkan terhadap sesama. Niku sing paling penting. Lu saestu, mbok enggak omong nih gitu. Sakniki apa Pak ayatnya Pak lali aku. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus sholata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Wong gelem deres Quran, wong gelem maca Al-Qur'an. Lho aku masuk gak apal yo rada apal Pak kaya awakmu ngarang ae. Mau gak kaya ya, malah siswi malah mau anggap gak apal tenan. Gak apal gak diundang kene aku ngawur. Lah tenan ngarang awakmu. Wong gelem maca Quran, prakteknya gak cukup. Wa aqamu shalah niku urusan pangeran kabeh. Maca Quran, deres Quran, saged nglakoni salat. Tapi tetep wa anfaqu mimma razaq. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Dan kemudian dia mampu, dia mau berbagi dengan sesama. Yarjuna tijaratan lan tabur. Takok maneh ning Mbah Bisri. Mbah, yarjuna tijaratan lan tabur iku tafsirane piye, Mbah? LBMNO yarjuna tijaratan lan tabur. Niku cara Ibnu Katsir, ayyarjuna sawaban indallahi la budda bi husuli, la budda min husuli. Yarjuna mumpung iling aku tak pamerno ning sampean. Yarjuna sawaban indallah berarti dia sudah mengharapkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, tapi dengan ada qaid di situ. La budda min husuli, yang pasti akan ia terima. Gabungan ndrese sregep, salate trep, kambek wong liya gati, kambek sesama open aman. Lek cara tafsir Jalalain malah singkat maneh, langsung ayyarjuna al jannah, wis penak cepet maneh. Cara Jalalain ayyarjuna al jannah, beres, berarti dia mengharapkan surgane Allah Subhanahu wa taala, beres. Tapi yo pancen gabungan ngono kuwi. Lah bagaimana ini semua bisa kita lakukan? Syaratnya siji, pokoknya cek iso muku mek ngapalne Quran tok, terus iso ngaji. Aja mandek. Ngaji yo terus. Ngaji yo sik. Lek wong iso ngaji aja mulai. Nek misale mau bapakmu rene, nduk iki awakmu ditakokne kae lho, nduk anake Pak Camat kae lho, nduk. Sik Pak. Sik diluk Pak. Gampang Pak. Gampang. Wis to. Kak rampungane iki engko beres. Beres wis to. Mundak larang kowe. Lah, aku kan tahu cerita mbak Mbah ya. Pas nang ploso. Enggak nang ploso lho, Mbah. Nang ploso kan awake dhewe kan tahu gak ceritane. Man ta'allamal Qur'an azumat qimatuh. Ya, Pak. Man ta'allama ini dari Imam Syafi'i ini. Man ta'allamal Qur'an azumat qimatuh. Wis to, Nduk. Ora usah khawatir, ora usah gubuh awakmu. Pokok awakmu jek gelem ngaji Quran, mundak regamu. Wis to. Siapapun yang akan bahasa Indonesia ini dodok ya, Bapak. Oh, menotok ngarang. Mbah Bisri yo ngawur, mengetuk pintu. Siapapun yang akan mengetuk pintu orang tuamu untuk kemudian melamarmu, pasti akan meningkatkan kualitasnya. Artinya orang sembarang wong wani dodok lawange bapakmu. Ngerti nek awakmu iki santrine Pak Zuhri iki apal Quran, iso ngaji tenang. Sing dodok iki yo mikir, paham ora? Cara banser yo pimpinane lah ya, cara banser no pimpinane. Ora mungkin amatir-amatir gak mungkin, Komandan lah, Komandan banser minimal ngono-ngono kuwi lah. Lah tenan, wa man takallama fil fiqhi kaya Mbah Bisri ngeten iki. Wa man takallama fil fiqhi nama qadru. Uang sok-sokan gaya-gayanan ngomongnya babakan fikih ngono tok ae, langsung mundak derajate. Ya kayak Mbah Fikih, kaya niki Mbah Bisri niki. Ngalor ngidul nggawoni asilah-asilah Basul Masail. Wah, wong nganggepe ngalim padahal nggih ya ngalim insyaallah, tapi yang Allah alam. Aku yo gak ero Aku yo gak ero. Tapi pancen ngono dari Imam Syafi'i, wa man takallama fil fiqhi nama qadru.
Wa man kataba fil hadis qawiyat hujjatuh. Orang yang menguasai banyak hadis maka dia kuat hujjah. Kuat hujjah. Wa man nadhara fil lughah raqatabuh. Orang banyak menguasai bahasa, banyak mengenal kebudayaan, maka dia memiliki kepekaan yang lebih. Iya toh, wong iso bahasa kae, ngerti budaya kae, maka dia memiliki kepekaan. Wa man nadhara fil lughah jazula ra'yuh. Orang yang mau belajar wa man nadhara fil hisab jazula ra'yuh. Orang yang paham hitung-hitungan, paham matematik dan lain sebagainya, dia biasanya memiliki kecerdasan yang lebih. Tapi wa man lam yasun nafsah lam yanfa'hu ilmu. Wong sing gak iso ngreksa nafsune, gak iso njaga nafsune, gak iso ngalahni nafsune, maka ilmunya sama sekali tidak bermanfaat. Itu Imam Syafi'i. Dewe Imam Syafi'i makane ngaji yo. Wis to. Ya aku paham misalnya kayak Imam Syafi'i dawuh nih. La raiba annal jami' baina ta'allumil Qur'an wa 'allamahu mutammimun li nafsihi wa li ghairihi. Tidak ada keraguan sama sekali. Wong sing gelem belajar Quran pada akhirnya punya kesempatan untuk mengajarkan Al-Quran, berarti dia sudah mampu menyempurnakan, meningkatkan kualitas pribadinya, sekaligus punya kesempatan untuk membangun lingkungannya. Tapi aslinya paling penting gak kuwi. Nyapa awakmu kok kudu ngajimu sempurna supaya awakmu iso mulang liyane. Mergo terusane kuwi. Wa jami'un bainan naf'il qasir wan naf'il mutaaddi. Iki dari Imam Syarqawi. Mumpung aku kelingan, aku mergo lali asline. Tapi mau mbuh gara-gara Mbak Bisri, barokah Mbak Bisri moro-moro ilang. Daripada aku dianggap kalah Mbak Bisri, aku moro-moro ilang. Lho saestu. Tapi tenan, pokoknya bolo-bolo sing jo ngaji nang fadlullah iki. Tenan, ojo pisan-pisan awakmu mek ngaji Quran tok ora banjur ora ngaji liyane, ora ngaji liyane. Tenan iki. Ma'ubidallahu bi syai'in afdhala min fiqhin fid din. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ora ana ibadah paling istimewa ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala ngumpuli awakmu paham babagan fikih, babagan agama. Ora ana. Positif niku. Mangkane kowe kok ibadah apa wae arep gegeran arep jihad. Jihad iki gak apa-apane. Sekelas Abdullah bin Abbas sing mau kak wacane ya ta keampuane. Lah mau kan kak wacane nang dhuwur keampuane Ibnu Abbas. Tengene Sayyidina Bisri radhiyallahu taala anhu. Sekelas Ibnu Abbas suatu ketika disuni perso. Ya Ibnu Abbas. Yes, singkatnya ngene. Su'ila Ibnu Abbas anil jihad. Wis gampangane ngono. Ibnu Abbas suatu ketika ditanya terkait masalah perang. Gampangane keutamaane perang. Ibnu Abbas jawabannya simple. Hal adulluka ala ma huwa khairun minal jihad. Kowe gelem gak kak dudoi barang sing luwih istimewa ana ngarsane Allah Subhanahu wa taala ngumpuli perang. Ternyata napa ternyata? Tabni masjidan, monggo binaran. Iku tekan tiba. Oh jihad ya, jihad. Lali aku. Tabni masjidan tu'allimu fihil Quran. Tenang, lali ku ono sing dieling-eling. Tabni masjidan tu'allimu fihil Quran wa sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam wal fiqha fid din. Kowe pengen ngerti barang sing luwih mulya tinimbang perang. Mangane aja amen wayu kita. Oh ya yo ae. Ngaji yo se, aja ya yo ae. Wes bocah jamaah agak trep perang semangat. Enek barang sing luwih istimewa tinimbang perang apa? Awakmu duwe tempat belajar di mana di situ kamu bisa mengajarkan Al-Quran. Wah cukup kuwi tok. Wa sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesunahan Mbah Kanjeng Nabi, kemudian wal fiqha fiddin. Aja mok pedhot. Kadang tukang pidato ya mok pedhot. Lha padha kabeh kuwi mau khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamah. Mandek ora mok jelasne. Angger wong iso maca Quran iso mulang liyane, oh gak iso. Dadi kaya Mbah Zuhri ngeten iki angel lho prosese. Mbah Zuhri ini kan wajahnya kan langkung sepuh tinimbang usiane. Apa masalahnya? Mergo pancen galih, Pak. Artinya banyak hal yang beliau korbankan untuk kemudian noto para santri, noto para murid, noto pondok. Akeh, Pak. Ora sok-sokan angger iso bangun bangunan terus mulang. Gak, Pak.
Wa akhiru dakwahum ya kaya akhir-akhir iki moro-moro ana rumah tahfidz dan lain sebagainya. Loh, bahaya Pak. Bahaya sampean arep mondokne anak delok dhisik iki pondok iki mbiyen sing gawe sapa? Sing gawe kuwi santrine sapa? Saiki sing nerusne sapa? Muride sapa? Mergo al ilmu niku dinun. Fangduru aina akhad tumuh. Kamu harus mikir betul dari mana panjenengan mengambil ilmu itu. As-sholatin fa kaifa tusalluna biha. Sholat itu ya agama, dan kamu harus tahu betul dari mana dulu panjenengan mengambil tata cara sholat itu. Fa innakum yus'aluna yaumal qiyamah, fa innakum tus'aluna yaumal qiyamah, karena panjenengan semua akan ditanya besok hari kiamat. Kowe mbiyen ngaji mbek sapa? Nyambung ora kambek Mbak Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aja angger-anggeran ana wong iso maca, wong iso apal Quran, mok eloki, gak iso Pak. Delok dhisik sanate. Delok dhisik iki mbiyen santrine sapa, muridé sapa, sambung ora kambek iki sampai teko Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho penting, Pak. Penting aja angger ndelok oh bangunane apik, bangunane ketoke resik, wonge ketoke wah tertib, pakaiane wah sangar, serbane dawa. Aman ngentahi aku gak tau serbanan, malah kaya malah suwe-suwe. Kesel kula beran, jenengan kok gak kesel ya? Kula pun kesel nih. Pun lah paling penting mugi-mugi Pondok Fadlullah niki estu-estu dipun paringi taufik hidayah inayah kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan para khatim wonten mriki, sedaya ingkang lumadi wonten mriki. Saking dzuriyah Mbah Yai Muntaha lan para khatim lintune, mugi-mugi dipun paringi istiqomah kalian Allah Subhanahu wa taala. Pondok niki mugi-mugi terus lestari, saged ngentasaken lare-lare ingkang benar-benar muktabar, benar-benar ahli ilmi, ahli Quran, benar-benar laris sing pancen madhep lan wedi dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lho tenan, pancen Quran iku kudune ngono. Quran iku tek-tekane ngono. Iki terakhir Pak, terakhir mumpung iling. Kan enek bahasa kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyadabbaru ayatih. Lah, lek liyadabbaru ayati kelas AD bahulil. Amatir-amatir paham ora? Tadabburul ayat. Mergo cara Hasan Basri, at-tadabburul ayat iku ittiba. Lek ittiba iku mek cukup fahmul ma'ani cukup. Mergo beda. Ammamallahu subhanahu wa ta'ala ilingku nggih. Niki sak ilingku. Tapi ilinganku iki Pak mesti ana kitabe. Nek ora ketok aku wis to. Ammamallahu subhanahu wa ta'ala tadabburul Quran li umumil ulama. Pokok angger rodok kiai, kudune ambek Quran wis paham. Rodok kiai cukup wis. Kaya awak-awakan ngene setengah kiai lah ya. Setengah kiai, setengah gus, setengah dus. Iki rodok paham mbek Quran. Mergo li anna tadabbur niku lil fahmi. Tapi wa khassa atadzakkur niku bi khususil uqala. Bi khususil uqala. Li anna tadabbura lil fahmi wa tadzakkura menika lil ijlali wal khasyah. Lil ijlali wal khasyah. Makane artine amatir-amatir kaya awake dhewe niki pangkate cukup tadabburul ayah, artine rodok paham mbek ayate niku pun cukup Pak. Tapi nek kelas-kelas atas, kelas Mbah Yai niku kelasnya pun tadzakkur. Kelasnya pun tadzakkur. Nggih. Makane niku, lho, anggitmu kula mboten hafal Quran mboten enten kitabe. Kak kitabe, Pak. Kula wis duwe kitabe. Nyapa awakmu gak ngapalne Quran? Kak kitabe, Pak. Mergo pancen rata-rata sahabat biyen yo ora pate hafal Quran. Sahabat lho iki nyanding Mbah Kanjeng Nabi. Di mana Mbah Kanjeng Nabi adalah piantun ingkang dipun turuni Al-Qur'an. Beliau-beliau yang nyanding. Cara Imam Bukhari mek wong papat sing fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'ul Qur'an bikamalihi. Namung tiyang papat sangga sahabat Hazrat mek wong papat tok. Dari 125.000 sahabat yang dimiliki oleh Rasulullah. Mek wong papat tok, Pak. Lah aku yo melu semua akeh malah, paham ta? Ngeten. Mergo teng kitab iku ngeten. Teng kitab iku bahasane ngeten. Li anna sahaba pancen yaktafuna bi ba'dis suwar wa yastaghiluna bil amali bi. Karena para sahabat itu memang merasa cukup dengan hanya sedikit surat-surat yang beliau hafalkan, kemudian sibuk mengamalkan itu. Makanya fa aksaru sahabat lam yakunu huffadhan lil Qur'an bal kanu huffadhan lil amali bil Qur'an.
Maka para sahabat itu lebih sibuk untuk menghafalkan, untuk menjaga bagaimana mampu mengamalkan apa yang diajarkan oleh Rasulullah daripada sibuk menghafalkan apa yang diturunkan kepada Rasulullah. Intine ngono intine. Lah awake dhewe asli ya ora ono sibuke blas. Ya pancen bodoh ngono ae wis. Tapi ya demen wis ngono tok. Wis demen Pak. Piye Pak? Wis demen. Demen kambek wong ahli Al-Qur'an, demen kambek wong ahli ilmi, demen kambek ahli shalah. Pun cukup. Nasib awake dhewe arep nyapa Pak? Dihisab pangeran, dihisab tenan. Gak selamat. Pak pokoknya kula mbiyen, pokoknya sesuk kula rencana kula. Niki rencana lho, iki rencana. Bisa jadi, bisa tidak. Pokok nalika kula dihisab, niki rencana nih. Nalika dihisab Allah Subhanahu wa taala. Nggih to. Kan la yazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba. Tidak akan pernah bergeser kaki kita dari hadapan Allah Subhanahu wa taala sampai kita lolos 4 pertanyaan. An jasatihi fima ablah, wa an umrihi fima afnah, wa an ilmihi bimadza amila bih, wa an malihi min aina iktasabah, wa fima anfaqah. Wangel Pak. Cuman kok mantuk-mantuk paham ya Pak? Jek tak terang nih malah mantuk-mantuk. Saya tahu Pak kak terang nasi aja gaya ngomong bawa dadi. Sesuk iku ono 4 pertanyaan yang harus kita jawab dengan sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Anjazatihi fi ma'ablah. Kowe mbiyen kaya gampang linu-linu yo. Mok ge apa? Kowe kok kewesel awake, mok ge apa? Kok sampai ora sempat tahajud, ora sempat jamaah, ora sempat budal di masjid. Nyapo? Wa an umrihi fi ma'afna. Kowe biyen kakek umur sampai 70 tahun, mau entek ning nggih apa? Iki nek jawaban iki gak marem nih. Lah jawaban kula nggih lek dalu kula biasane nggih nonton bal-balan. Loh, siapa tahu jawaban itu dadekne ridhone Allah taala sapa roh? Loh, awakmu gak usah macak dadi pangeran, ora usah aneh-aneh awakmu, Ora awakmu yo. Lah, siapa tahu? Oh, iki luwih apik tinimbang kowe. Bengi sampai isuk bangga ngrasani kancane. Lho, sapa roh? Jek lumayan aku ngrasani pemain bal sing 12 gak kenal, Geblek mentok kaya ngono gak gol. Lumayan to. Wa ana ilmihi bimadza amila bih. Kowe mbiyen kaya ngoja ngaji, ngapal nih Quran barang. Apa yang kamu amalkan dari keilmuan yang kamu miliki? Kula kok ditakoki ngoten niku. Apalan kula kan kathah, Pak. Kula ditakoki ngoten niku, rencana kula jawaban kula ngapal niki mboten sengaja. Barang ini gak sengaja, kudune mboten saged dihukumi. Lah, pripun Pak wong kula mboten sengaja? Pancen mboten sengaja kula niku. Kula niku manggon, urip, lahir, gedhe teng tengah-tengah pondok pesantren, Pak. Kula niku melek mripat kula, utek kula balik, mulai sadar. Ngarep kamar kula lalaran. Mburi kamar kula bocah dresan. Pinggir kamar kula bocah ngaji dan lain sebagainya. Apalagi kan gak sengaja, Pak. Lah terus moro-moro dihisab kan ya apa to, Pak? Wah, ini mboten saged, ini ndak fair. Ya, dihisab itu kan ya orang yang berusaha kemudian sudah berhasil tidak mengamalkan lagi dihisab pantes. Lah awake dhewe lho, aku gak pengen no. Aku wis moro-moro krungu apal-apal karepe dhewe. Mosok ya dihisab. Tapi ya rencana ya wallah alam muga-muga iso lolos. Ya muga-muga aku wis karo aneh. Terakhir wa amalihi min ainak tasabah wa fima anfaqah. Ditakoki kowe mbiyen koyo duwe duit. Kowe mbiyen koyo rada sugih. Iku lek mu golek kondi terus mau gawe apa? Golek tok iku ya satu pertanyaan, mau gawe apa iku pertanyaan yang lain. Lah lek kula mboten sempat pados. Kula cek ngokak-ngokok ngowah-ngowah wis dikai ambek Gus Yasin. Wes iku sing dihisab Gus Yasin lho ya dudu aku lho ya. Aku gak nyapa-nyapa aku ya gak njaluk. Aku mek batin iki lek gak nyangoni aku kebajut. Mek ngono tok, batin tok. Lah lek digawe apa? Yo gak ero aku, gak ero. Jek urung ero. Ya paling gak gitu kok apa-apa. Gak paham aku jan. Tapi hisabi bahaya. Makanya satu-satunya yang mungkin kita lakukan sebagai para santri adalah nalika dihisab kula rombongane para mbah yai niku Pak. Pun kula kan nderek niku mawon. Pun to, iling-iling mbah yai niku lho saestu. Sampeyan tau manakipan ora? Manakipan kan nggih ngoten niku to. Mesti to. Dawe Imam Abdul Qadir Al-Jilani, dawe kan
Aku iki wis beres, pokoknya muridku butuh aku kapanpun, diurip wis mati ning ngarsane pangeran butuh aku sing ngatasi. Guru wateke ngoten niku, makane kula kon dadi kiai mo. Nasibku dhewe gak jelas kok kon dadi kiai ngarang. Dadi kiai kaya Pak Zuri ngeten iki kan sok-sokan hebat-hebatan. Lah wingi lek sampe didepi pangeran, sik aja mlebu surga dhisik. Tenang. Kiai kuwi warasatul anbiya, ya ta? Ya ta? Al ulama warasatul. Mbah Kanjeng Nabi ku buka lawang surga. Iku Kanjeng Nabi pertama kali. Anna awwalu may yaftahu babal jannah. Aku iki wong pertama kali buka pintu surga. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Praktek Kanjeng Nabi apakah yang masuk pertama? Tidak. Kanjeng Nabi diilikne ambek malaikat. Kanjeng Nabi umat jenengan Kanjeng Nabi wis kuwatas wonten neraka. Turun Kanjeng Nabi, cari sing fi qalbihi adna min miskali dzaratin minal iman, diangkat diselametne. Lah kiai-kiai penggaweane ngoten niku, Pak. Ngapunten Kiai ampun lebet riyen Kiai. Nika santri-santri panjenengan, Pak. Telatenono, Pak. Lah lek aku, Gus nuwun sewu, menika santri jenengan. Oh, gak, santri mbahku kuwi itu santriku. Gak melu-melu. Lah saiki lho, Pak. Ya Kanjeng Nabi penak, Pak. Mudhun munggah, cek nyekel kunci, Pak. Laku. Lah mudhun munggah wis tutup lawange piye? Sejalan. Ya kaitung dhewe, gak pikir dhewe. Iki lek sampe dikunci masalah iki, gak menarik untuk santri. Wis to. Pak Zuhri, WD tadi kiai. Ya alhamdulillah lah. Alhamdulillah sae. Benar, ngoten nggih. Kula kinten ngoten. Mugi-mugi guyon kula niki estu-estu dados silaturahim kang dipun tampi kalian Allah taala. Lan mugi-mugi sekedhik nggih enten faedahe lah. Sekedhik mugi-mugi enten faedahe. Sing paling penting bolo-bolo kabeh do semangat. Ngapalne Quran iki gak angel. Aku yakin Mas aku gak tau ngapalne. Tapi aku yakin positif nih. Nggih, positif nih. Kula mbiyen nalika aku di umur 5 tahun. 5 tahun apa 6 tahun lali aku. Aku sampe gak sida mudhun nih malah. Tapi Kak cerita dulu ben. Dulu nalika aku mbiyen di pondok ning bapakku nang Blitar. Aku takok, sakjane oleh boyong ke pondok iki carane piye? Oh kudu apal iki mulai Kafi, Yasin, Al-Mulk, Waqiah iki kudu apal. Biasanya berapa bulan? Kok bulan piye to, Mas? Neng kene iku minimal 2 tahun, Mas. Mergo ngapalne iki. Wis akeh, Pak, kowe mes setengah Quran. Aku gak telaten, Pak. Agak dietno 3 sasi gak barno, Pak. 3 sasi gak barno dengan tujuan ndang mulih, Pak. Lah aku iku elek-elek ngene Gus ya, Pak. Artinya ngene maksudku, aku biasa dilajeni wong, terus di pondok nih di gua, malah laden-laden awake dhewe. Remuk awakku. Aturane ngene downgrade iki. Pas gak aman nih, kesuwen nih, Kak giatno. Ternyata kambek kiai ini tetap gak oleh mulai, tetap kudu 2 tahun, jan kehapusan tenan. Tapi maksudku ngene, ternyata ngapalne gak angel. Permasalahannya adalah bagaimana kita mampu menjaga hafalan kita itu benar-benar mendarah daging. Coba bapakku wong apal kuwi iku koyok apal kambek jenenge. Lek wong koyok apal kambek jenenge iku gak iso. Misalnya awakmu turun rowo disewaduk. Jenengmu sapa? Mesti langsung nyebut Kausar. Wis gak mikir blas. Apal ngono kuwi. Apal kok cek ya Allah ya Rabbi ya Karim. Astagfirullah ya Allah. Gak. Kuwi gak apal jenenge. Kuwi jenenge gak apal kuwi. Kuwi jenenge gak apal nglindur. Gak enek ngono. Iki cara bapakku. Cara bapak iya ta, Pak? Niki kodame bapak kula niki. Bapak kula niki mboten nampa blas model ngoten niki. Mboten nampa blas kok. Biyen zaman sorokan Alfiah misalnya. Kok mub ya Allah, mub jot. Padahal ganggu waktuku awakmu. Malah aku dianggap ganggu waktune bapak. Mergo setoran tapi gak lancar. Makanya yang paling penting muga-muga iso dijaga kanthi apik. Mergo masalu sahibil Quran kama sahibil ibilil muaqqalah. Wong nyekel Quran iki kaya wong duwe unta sing dicancang. Dan jenenge Quran iku asyaddu tafallutan. Quran iku luwih gampang ucul tinimbang unta sing wis mok jiret. Unta wis mok jiret iku jek kalah gampang ucul tinimbang Quran. Makane aja pisan-pisan awakmu umawani ana dina awakmu gandres, ana dina awakmu gak tadarus, ora ngiling-ngiling Al-Qur'an. Muga-muga Al-Qur'an
iso dadi sangomu sampai teko ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Pun kula kinten cekap niku akhiran ngapunten sedaya mawon khususnya dhateng sedaya keluargane Mbah Yai Muntaha kula nyuwun agung pangapunten akhiran wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihatullah wa liqasri maqasidina wa bulhi amalina واستجابة أدعيتنا وغفران ذنوبنا يا الله ولحضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم جميع آله وأصحابه وأزواجه وذريته جميع الأنبياء والمرسلين ملائكة المقربين أولياء والشهداء والصالحين جميع من أهدينا الفاتحة لهم جميع مشايخنا معلفي قدوينا كل من أجازنا وخصوصا جميع مشايخ هذا المعهد يا الله ومن انتسب إليهم من أصولهم وفروعهم ومشايخ وأصحابهم ومن كبر حواليهم وجميع طلبة هذا المعهد شيء لله ولهم الفاتحة. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ولجميع المسلمين يا رب العالمين إنك أنت الرحيم اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا يا الله انا نسالك بحق صلاه الفاتحه المعظمه وسبيل المساني والقران العظيم ان تجعلنا من اهل الخير وان تعاملنا معاملتك لاهل الخير وان تدينا كل خير وان تفضل علينا بكل خير وان ترزقنا كل خير وان تحفظنا في ديننا وانفسنا واولادنا ازواجنا تلامذتنا مدتنا اصحابنا اخواتنا من كل فتنه ومحنه والضيق انك ولي كل خير متفضل بكل خير مؤتي كل خير مانع كل ضيق يا ارحم الراحمين ربنا يا الله ارزقنا واولادنا وتلامذتنا مدتنا يا الله ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا نافعا واسعا ودعاء مجابا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا يسر لنا ولا تعسر علينا تمم بالخير يا ميسر كل عسر يسر مرادنا بفضلك الواسع ربنا يا الله لا سهل الا ما جعلته سهلا فانت ان شئت جعلت حسنا سهلا سهل امورنا حسن مقاصدنا بلغ املنا ربنا يا الله يا جميل الأجائب يا رد كل خائب يا جميع الشتات يا مقلد الأمور بيدي اجمع لنا حوائجنا أسئلتنا غائبنا آملنا لا جامع إلا أنت إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ربنا سلمنا جميعا من آفات الدنيا والدين سلمنا من آفات الدنيا فتنها سلمنا ممن نخاف ونحاذر بحق قولك سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا يا الله اجعل هذا المعهد معهدا مباركا نافعا مرضيا عامرا معمورا مستمرا من يومنا هذا إلى يوم القيامة واجعل أهله يا الله واجعل أهله من عبادك الصالحين من عبادك العاملين يا رب يا الله من أهل القرآن العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة.